Ya, pokoknya aja banji kae lho, Pak. Enggak, tak sikone jengi. Ana nek sitokne. Oke. Nadanya itu aja enggak apa-apa kan? Oke, nadanya segitu ya, Ci. Iya. Coba Adik, kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Hadir pada malam hari ini memang banyak banyak luar biasa artis Jawa Timur hadir pada malam hari ini. Siapa dia, Pak? Yuk kita sambut bareng-bareng. Inilah dia. Nada ini jelas. Sepi rasane waktu pinuju dewe. Selamat malam semuanya. Aku udah bilang tadi yang selanjutnya itu adalah artis kondangnya Jawa Timur. Iya. Ya ikut Adela. Adela apa? Adela dangdut itu. Anu duwe adik jenenge adik. Adik Adela toh. Coba best bos, saya Best. minta Oh, best. best. Best yang penting gak keser ya Kak. Jadi ini beser no. Tadi sampean statue kan ya? Statue. Udah pakai gerakan belum? Belum. Sini. Emang ada gerakannya? Ada dong. Yang gimana itu? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma bikin tak bisa. Cuma kasih efeknya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Itu dong. Terus. Tak, kalau itu tadi udah Mas Bertil malah bisa versi rap, saya bisa versi Arabian. Oh, pakai versi-versi. Punya ya? versi sendiri. Boleh. Emang ada. kamu punya? Ada dong. Apa itu? Madura. Wah, Kancane seller lor. kancamu. Kancane seller. Nah itu kok versi Madura kuwi piye? Ya ada lah. Cengkoknya terus Ada dia. ya, ada tretan dibi. Ada. Pojok itu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah le. Ya kayak seller nek omong. Statue. Oh iya. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Genah toko 24 jam iki. Ada toko 24 jam iki. Bapak kamari derama kabare Beres. pasti beres. Beres. Aduh. Sate le. Sate matamu. Ora, kowe iki terus lamu nyanyi kok macaku. Wah, coba saya pikir Aku nyenggaki. Lah kan aku nembang, kenapa kamu kok bilang sate-sate? Enggak. Kembang turi ditandur pinggir sumur bapak kamari tak dongakno panjang umur. Amin. Aduh kena apa dik? Kenek telek. Syukur we. Kadang iki nyanyi aja diganggu kok ya Udah ganggu. Aduh, Dik. Ana apa, Dik? Bapak kamari nandur cengkeh monggo mriki njaluk peseni. Lirsa Alir, lersa alir, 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 dung lersa alir, lersa alir, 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 dung. Dumon anjeling Asik. odi Jum. bental ombak sapa angin salah jenengan dumon anjeling odi anak
dengkeh pak kamari rezekine akeh ana duren rasane enak temanten yang duwe anak alir sa alir lersa alir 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 kum lersa alir eneng sego goreng campur oli sego goreng campur oli kuwi terus piye ya gak kena dipangan cengowak Barikan bos, barikan. sing penak lah ya sego goreng campur oli abot enteng ayo dilakoni oh iya ngono tapi kuwi apa mungkin sego goreng campur oli nek enak bisa enek uteke kuwi kok pekok sego goreng campur brokoli ngono kok masa campur oli sego goreng campur oli abot enteng ayo dilakoni ning Jakarta golek aren iki puspita aja nganti leren lirsa alir lirsa alir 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 kum lirsa alir wis suaramu penak Ya. suaramu tak koni penak lagi tak gandeng nih ya Oh, ada lagi? Duet ya? Boleh, boleh. karo sing ndi Pak mun apa lagu namanya mun Dumon ajeng, adi Yo. endah, adi Yo. ajeng. sinden selanjutnya bisa maju ke depan kita tampilkan bisa duet alir alir kum ceng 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 walah lagi sing ngerti Apa-apa? lagi sing munggah sepote duduk kuwi Lah apa? lah kudune apa nek cepet lah ki mau iki kudune sepote Dan yang far, Eh? oh, yang itu. berbantapim berbantapim tralalelo tralalelo tung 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 sahur dua berbantapim berbantapim tralalelo tung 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 sahur dua Aku bintang tamu apa anomali? Oh, jalan sing bintang tamu. bintang tamu ya teko kene teko kene teko aku nang mlaku Sinden yang sangat viral sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral siapakah dia di sana? ini namanya Maling-maling mambu. iya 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 wanita istimewa Rainoko Ini sinden kok gayor kok wanita Rainogo iki lho. lah kok jalukmu sing gitu jalukmu sepot sing piye Kan wis digawe. Sepet ya sing apik apa piye kok namanya menyambut itu juga memperkenalkan seseorang jadi memperkenalkan dirimu paling gak iki lagu-lagune sing slow. slow apa Slow. oh iya iya meneng kono kowe njaluk sing piye slow sing piye umpama kaya Mas aku. umpama kaya cak pertil ngene iki sorak-sorak bergembira semua sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka jeng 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 langsung merdeka merdeka umpamaku kamu ngono Iya iya. umpamaku sing teko halo halo Bandung ibu kota beriangan halo halo Bandung kota kenang-kenangan umpama kene Aku. Budi deh Wih, dari respon. Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia lah kok awakmu njaluk sing halus umpama ya awakmu sigrak kaya ngene penak lho Aku gawe ini. halus ya halus gak Ya, sigrak siar nih Mas. ya balik bahasa masih bersama di ready jalan dari yakinku teguh hati ikhlasku penuh Inna
pensiun. Kowe njaluk sing piye to, kowe njaluk sing Dari piye? alus. Jalan sing Lah nyapa kok malah lagu sedih. Piye kare njaluk piye? Njaluk sing piye? Jalan sing sigra. Sing sigra Mas. Sing sigra kaya kene mau. Hop hop hop, hop. Ketukane sigra kaya kene mau. Malah medeni. Ayo. Sing sigra Mas. Yuk. Yuk, bersama Mas Budi. Letay. Gundul gundul bacul gembelengan. Nunggi wakul kul gembelengan. Wakul bimbang sekali tadi saratan. Hop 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 hop. Ora usah sepot-sepotan wis. Piye? Wis tak metu dhewe aku. Pacan kesuwi lho. Aku kulino metu dhewe ora usah mbok iku. Adik, Sini. adik kenalan ya? Mau kenalan apa enggak? Perkenalan ya, Kenalan Mbak. enggak? Ya Saya jelas sudah lah, Mas, perkenalan. paling gak iki awake dhewe kudu silaturahmi karo warga masyarakat Mboro Sido dadi lawang. Betul. Awakmu kok Durung ngerti to sapa to kae bintang tamu sinden sing paling ayu dhewe piantun kene durung ngerti. Nggih. Berarti Yo kenalan. perkenalan. Ibarat kata tak kenal maka tak Kampleng Mas. Sayang. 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 Ya yo mari disayang terus dikampleng. Mau yang lagu apa yang pertanyaan? Yo manut Mas. Ora, kamu Lagu bisa, Pertanyaan. pertanyaan juga bisa. Begini. Kendang tok Mas, kendang tok ngeyel lah mau. Teko jabur aku ngene. Lho, lah daleme Pak kamar mandi kene iki wis. Kamare. Pak Kamari. Lah iya, Pak kamari. Kamari kamar mandi. Adik namanya siapa? Saya namanya Adik Selentem. Adik namanya siapa sayang? Aku Proberini. Adik Iya. nyampe sini jam berapa sayang? Saya nyampe sini habis maghrib. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Aku sampai sini jam 8. Adik Iya. tadi makan apa dek? Aku tadi sego goreng. Alah enak ya dek. Iya. Adik kamu tadi makan apa sayang? Aku tadi makan ayam kecap. Alah asik. Adik Iya. sini sama siapa dek? Saya kesini sama rombongan. Alah adik aku sini sama siapa sayang? Aku kesini sama bos percel. Alah. Kok mesti ngono ki nyapo? Kancane mbok ditakoni wong kono ditakoni terus kok iso. Masalahku kurang mepet ini. Berarti aku kok kene. Ya. Ben ketok. Ben ketok Mas. Adik nyampe jam berapa tadi dik nyampe? Saya setengah 7. Adik kesini nyampe sini jam berapa sama siapa? Aku kesini jam 8 sama percel. Adik dapat becet. Apa? Lah, ngono jaluk ditakoni. Koi. Ora jelas iki lho. Iki lo genah lo. Adik tadi makan apa dek? Tadi saya makan sego goreng. Adik tadi makan sama siapa dek? Tadi aku makan sak rombongan. Alah adik kesini dek. Apa? Ya ampun. Jalukmu ku sing ya apa sih, Mbak? Heh? Ala paling gue ora iso Mas. Saya sampai mau jaluk Alah jalan tes. Adik namanya siapa Dik? Saya namanya Adik Selentem. Adik rumahnya di mana, Dik? Saya rumahnya Sidoarjo. Adik. Alah ini di rumahnya Pak Kamari sayang. Betul. Ini namanya mantenan putrane Pak Kamari yang perempuan. Nyapa kowe ngene. Nyapa kowe. Wong aku ora jelas ora nyapa mbok sauri iki lho. Masalah ora koyo ngene-ngene iki. Ora kaya ngene iki piye padha-padha wedoke padha bintang tamune Mas, padha iso nyanyine. Iso nyanyi iso. Nyanyi iso to. Apa bisa kau percaya kata-katamu? Loh, mengapa tidak? Mak jentit. Iki sikile kancane Jedor. sikile kancane boy tek-tek. Karo Mas aku anu wet jahe. Jahe matamu yo. Kok Iki sikile kancane. Yo ora ketok
iki wis sepurane. Ajar. Tak tongor raimu. Sabar yuk. Kanca dhewe. Jangan dari jahe. Sabar yuk kancane dhewe, kanca dhewe. Wingi wit mrene. Sabar. Gemite. Yuk, sabar yuk. Lho, kowe piye? Lho iso silah dikanane iki bapaknya iki. Awakmu Fatimah. Bojone Eri Kendok Fatimah. Mungkin ra nyapuk sapa sih? Lah tanganmu mau lho, jawe lare. Tanganmu nguri. Ala apa? Aku kon. Mbok sumpah, iki lho seneng saksine iki lho. Sabar yuk. Oh, bocokane. Awake jan bocah apa dijokane. Aku ra nyapuk. Sabar yuk, pancen yo Kok kelakuan. Mbak Kamari. Kon lek nantang ngomong nantang. Mbok sumpah, Yuk, aku ra nyapuk iki lho. Saksine seneng sabar yuk. Sabar yuk. Ya kuwi lho asli aku. Mungkin ra nyapuk so. Madu. Nah, anten bisa nyanyi buktikan. Madu deh. Nyapuk madu. Ada nih nyanyi ya. Oke, minor. Membiat makwi. Lah jaluk sing piye? Minor. Kleru. Kuwi mau yo minor lho kuwi. Lah iki tapi duduk kuwi. Macet dor. Macet dor. Aku gak muni nyok Ono mlaku tok. Pak Kamari pun, Pak Kamari. Kae. Pak Kamari. Lah kae wae. Sing ndi? Lah awakmu ora ngerti to. Pak Kamari. Nyapa Pak Kamari nganu Nyapa karo kejembuk. tamu kok Mas aku. Minore sampe Mas. Budek Iki lho golek iki lho. jaluk. Kang. Gulu dawa. Oh. Gulu pedot. Iso Gulu budok. Lah pedot ora lara. Maksudnya judulnya kuwi nyok. Berulang-ulang gulu. Duduk kuwi. Berulang-ulang gulu. Gulu pedot. Sik. Iki sembok to. Aku ya mau. Kok ngomong power. Aku ya mau. Gulu pedot iki lho. Lah kok mbok jawab. Lah ya kuwi. Keliru. Dudu gulu. Nunu. Nadane ya meneh. Iya. Netes banyune Kendi. Maria. Hati tak fotokopi. Masalah. kurang ajar wit. Apa? Mercon. Iki apa to, Pak? Iki bangsane apa to, Pak? Kok kaya anomali iki apa to? Tung sahur. Ya iki lho. Bakso asli Malang. Apa enak aku kok. Gak iso modele ngono kuwi. Dudu watu hang diarani pasir. Watu. Mas, ndase kaya kena tumor. Tutukne to. Ayo lanjut. Pak Kamari. Nyapa? Nyapa? Lampune mati Pak Kamari. Lah garek ngene tok wis to. Nang ngono malah apik kuwi. Malah yo brimob to, Mas. Iya. Ayo dudu watu. Dudu watu hang diarani pasir. Watu kambang keliyana ing pinggir. Buru ketem. Aku terus naksir pekan kaya kelangan pikir. Dan wit kelapa kuwi jenenge tegan. Kuwi wah kelapa. Wit kelapa kuwi gelugu. Gelugu ya. Wit kelapa kuwi arane gelugu. Disigari dipara dadi pitu. Saben bengi aku ra iso turu. Engko iki apa entuk sangu. Mikir sangu kuwi lho. Pak Kamari ya ora wis mikir dhewe. Mengko mulai dikawakne ya sangune. Pak Kamari bengi iki dipangan codot. Aduh. Kata-katane lho. Gak iso. Kok kurang ajar. Sini. Mari rapok Mari cocok. Ya dadi at kuwi lho. Lah piye to, Mas? Nadane sampean nadane bes. Iki lho enak. Aku lah wong telu ki enak.
membiat mayun paman yo suarane gandeng belambiangan aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli ison mikiri gedang rojo sak durung dipangan codot timbyang worong jamur gulu nisun pedot arek-arek gak taman apa taman juruk taman sari Nuswantara sapa ayo kemari pelambiangan pelambiangan kumelaring taman sari Nuswantara pelambiangan pelambiangan kumelaring taman sari Nuswantara rodok maju Mbak Probo rodok maju lagune sing ki mau ya lagumu ki mau kan wis hafal ta iya Mas ayo bokong semok bokong semok putih gelong mere bokong semok bokong semok putih sambung aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri sopo biae keperkok mesti ngomplong melongo luar biasa Mas lagune dadi siji iya antaraning bokong semok bokong semok lagu bokong semok sing beda aku rada lali aku bokong nadane bokong semok bokong semok aja sampai disebut sebab nak disebut musik langsung nyaut golek aja muni jangkrik aja muni ora iki Mas Manten Mas Hamzah sama Mbak sapa jenenge namanya Mbak Mega katuran Mbak Mega Mas Hamzah katuran minggah wonten ning Terop munggah wonten panggung katuran kairing gending bokong semok bokong semok lah awakmu lu mancing-mancing seneng suwe bosok kan ayo monggo mriki Mas Manten sama Mbak Manten kita foto bareng-bareng ya monggo Pak Kamari sama didampingi oleh Mas Hamzah kalian Mbak Mega monggo katuran minggah wonten panggung aring-aring biakar gedang campur sari timbang wasang kowe aja melok kowe jajal kowe gak melok jajal kowe aja melok kowe aja muni kowe iso mluwenceng kok ndi to nada sing melenceng iki lho sapa kowe aja melok tak tonyo kowe aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering ulie isun mikiri enak ta Enak. wong telu lho pas iya ya Mas jajal kowe melok jajal
Aring-aring bakar gedhang campur sawi sapa goreng. Kok lurus to, Pak? Kok lurus tok tadi jujur. Kok jujur. Aku suara 10. 10. Monggo Mas Manten sama Mbak Manten ke sini naik Kalau foto gambar bareng-bareng mereka. foto di sini. Kita tuh. Oh itu. Mari. Itu. Oh, di depan. Mayor kakak, mayor pindah ke mayor biar kita pindah suasana kakak. Oke. Oke, Bos. Iya. Untuk Oh hati-hati Mbak, hati-hati. Oke, terima kasih. Si. hati-hati di jalan Mas Hamzah. Hati-hati di jalan, mbok kira perjalanan Pak Bis. Nunggu kesandung. Kita foto dulu. Habis kita foto kita joget bareng-bareng sama Mbak Manten sama Mas Manten. Maju agak maju, Bos. Agak maju. Pak Kamari mboten derek foto. Pak siapa? Pak Kamari. Monggo Bapak kalian itu Monggo. sekalian. Kita foto dulu sini ya. Ya. Ini kok Pak Kamari. Oh, kita tunggu dulu. Oke. Bokong semot, bokong sapa? Bokong semok kuwi ya bokongku. Pak Kamari, Bapak sapa? Bapak Kamari, Bapak sapa? Ya wong Pak Kasun kok. Masih ke wabe iki kan yo anu bapake Wong sak dusun. Oh bebas ya. 1, 2, 3, bebas. Oke, terima kasih. Ini kan Bapak sudah sini. Bapak Sambon. sudah Mbak naik. Mas Manten di sini. Oke. Bu, Tetap di sini, Bu, Bu, di sini juga. Kita harus wajib ada 3 persyaratan kakak. 3 biasanya. persyaratan yang Syarat harus pertama apa dipenuhi. kakak? Syarat pertama harus nyanyi, Mbak, Oke. ya. Kalau nggak bisa nyanyi syarat kedua. Ada syarat yang kedua harus joget. Oke. Syarat 1, kedua nggak bisa. Syarat yang ketiga. Syarat ketiga yaitu nyawer Pak Kamari. Iya siap. Pak Kamari. Mungkin kalau 1, 2, 3 keberatan ada syarat nomor 4. Oh, apa Pak? Tetap nyawer Mas Oh ya. iya. Mungkin nomor 5 Pak. Apa, Mbak? Tetap nyawer lagi. Iya. Minta lagunya apa Mas Manten sama Mbak Manten? Minta lagu apa? Monggo Kita anu bisa bawakan, kita bawakan. Request Mbaknya request lagi. Sinarengan. Wah, sinarengan. Sinarengan. Dari situ 1, dari sini 1. Oke. Nah, kita collab. Sinarengan ini sing piye to, Mbak? Yo sinarengan iki. Sing piye? Kegeden tenan kae lho. Wek Pak, kuwi iki wis Ya. Nyambung kok Yang gede. sana 1 sini 1. Sana 1 sini 1. Yuk, bareng-bareng masih bersama Gebyar Campur Sari Muspita Laras Sinarengan untuk Anda sama Mas Manten sama Mbak Manten yang luar biasa. Kita joget bareng-bareng, Bang. Yuk, 3, 2, 1. Yang sini monggo Mbak. Yuk. Yo bareng-bareng Puspita Laras. Wayo. Joget. Matur Banduon, Pak Kamari, suwun matur Banduon bisa duduk kembali karena masih banyak tamu yang di bawah. Kok nek Matur nuwun Mbak, Mas Manten Mas, terima kasih. Oke, Pak Kamari sampun nyangoni. Iki nyapa to kok ya. Wis didongakne wis Lah iya, Mas. luar biasa. Nah, Selamat wis ya, pokoknya Mas. sakinah mawaddah warahmah Amin. sampai paringi momongan soleh lan solehah ya Mbak Bahagia dunia Manten. akhirat ya, Mas Mbak Manten, Mas Manten, Manten. wis pokoknya bahagia selalu Amin, untuk Mas Manten sama Mbak iki Manten. mesti nak Mas Manten pas rada lungrah kesel ngono langsung dinyanyeni. Matur nuwun. Alah kayak kamu ya Dam. Oh, kayak aku dinyanyeni bojoku. Au au. Malah kayak kikrik. Bojomu asu aja. Heran aku. Sayang kok. Sayang kok kuku macam. Ayo kita lagu yang khusus Oke, Mas. pada malam terakhir untuk pada malam hari Oke, ini. ya. Karena habis ini Sebelum kita kemana? Habis ini kita ke Kemana, Mas? Suhat Mas. Ngapain? Apa nih, Mas? Rawon. Pak Wot. Pak Wot. Iya iya. Pak Ewot. Iya.